Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo pemirsa, ketemu maneh karo channel Mak lagi nih keluarga sederhana. Seperti biasa ya pemirsa, alhamdulillah mae wis rondo mendingan cara meno ya pitike mlebu neh, pitike wong iki pemirsa. Mendingan tapi yo ngono mau pemirsa, mangan ya apa-apa jek gak enak. Bener nek ora dipeksa ora ndang mari-mari pemirsa, cuma ki yo penak pemirsa. Lho, lebih teke wonge kaya ngene iki pemirsa. Wis. Dadine mae diingi sedina yo ngono pemirsa yo. Man sego pisan tok saiki rasane yo gak enak. Enak iki mangane kuwi pemirsa. Kaya kukusan ngukus suwi, ngukus telo. Terus kaya jagung godhog, kaya pokoke yo ngramyang. Kemungkinan yo karo watuk pemirsa iki mae yo pengen neh ganyong pemirsa. Pengen mangan ganyong. Cuma urung iku pemirsa, kok nek wonge wis semek, nek menawa wis semek yo pemirsa mae wis pesen 10.000 pemirsa. 10.000 ganyong wis pokoke sing penting sak ikhlase dikeki sepira kan yo mok dienggo mae tok. Asare ki duwi gak mungkin engko paling ngicipi sithik wis kaya ngono. Dadi tuku sithik-sithik sing penting ning cangkem kuwi pero gak gak kudu mutah ngono pemirsa. Soale nek sego kuwi ki dikeki lawuh lah ki rasane gak kaya biasane nek pas awake gak kudu rasa-rasen. Dadi mak iki jek tak apa nek ngarani tak peksa pemirsa. Iki mak kudu gawe sego goreng pemirsa yo. Sakjane watoke ngiklik ki yo nek iso dikurangi goreng-gorengan yo. Tapi alhamdulillah iki mak wis gak mangan goreng-gorengan pemirsa. Maksudnya ndek iki mak ndadar telur yo gak melok mangan. Ya wis dienggo duwi karo pake ngono tok pas mulih kondangan kuwi. Iki nggo eman segone pemirsa yo segone ijek. Kan Dwi kan yo seneng banget nasi goreng. Dadi arep tak goreng. Cuma ki ndok pitike kan sing pitike dhewe kuwi wis nggo eman pemirsa yo karek kuwi mboke wis mapan soale wis tak dadar meneh ndik wingi karek 5 pemirsa. Dadi arep tak tetesno 5. Engko nek netes kabeh kan wis lumayan. Terus iki pemirsa, ketok to? Ning dhuwur. Kae iki ngendhok. Urung tak delok neh mbok wis pira pemirsa. Wis tak ben daripada bingung dekne golek panggon soale yo maklum kan pisanan terus kalahan pemirsa diuber-uber karo nek gak karo mboke ya karo kange. Nek gak ngono karo Mbak Yune nek pas mudhun. Dadi bingung wis tak ben ning dhuwur kono. Kok nek seumpama wis dadi akeh wayah angkrem, nek iso ya dipindah, nek gak iso dibentuk ya wis diben kaya ngono ae. Ning dhuwur kerdus engko sok nek anu karek mbok kerduse kaya ngono. Iso ya pemirsa. Iku wis kuwi nek ngarani pitik ndrugal ngono kae sakjane iki. Nek Mbak Yuku kandha pitik ngono iki kon beleh. Lah tapi pitike mak iki kabeh ngono. Nek dibeleh lak make gak sida duwe pitik. Dadi tak ben suwe-suwe ya ning ngisor sing mbokane saiki ya jute ning ngisor terus pemirsa. Terus sing pojokan iku ya ning ngisor. Dadi kanggo adaptasi paling pemirsa engko ya selot-selote ning ngisore sak make berternak ayam. Dadi iki make ape goreng sego, ndoke wis nipis. Iku ora medun-medun, iki mu tak enteni pemirsa. Karepe mak iki ape mek ning kono kuwi, ning kuwi mek ka loro ngono apa telu kan. Dienggo sego goreng kan wis krasa, cuma gak mudhun-mudhun. Dadi yo mak ape tuku ning gone Mbak Kesi. Iki telur kok siji apa loro. Lah iki sapeane yo ngene pemirsa pitike iki. Ora iso bareng wis padha dipecuki, padha tukaran. Wis pokoke tak campur pemirsa enek beras tak kei beras. Enek jagung meniran tak kei jagung meniran. Iki pitike wong wis mindik-mindik. Iki gak bareng nih pemirsa.
Hmm. Sing papat mbok ning ndi ki mang, sing loro wis gak iso awor dadine kur. Lah kalone kono. Gak gelem dah mlayu. Kur. Hmm. Gak gelem pemirsa. Nek gak karepe dhewe lho. Nah, dadi pangan. Nek gak tak tunggoni. Gak ditunggoni ki engko ya dipangan pitike wong. Wis suruh nyapu, soalnya ya mak aku nyapu pemirsa engko nek wis bar padha mangan kabeh baru diresiki. Wis mak ape beli telur. Sing abang karo sing ireng gak ono meneh pemirsa. Sing abang loro, sing ireng loro. Sing abang siji, sing ireng siji. Sing mencar pemirsa. Oh, iki blirik, Cih. Bener sing abang loro, irenge siji pemirsa, kurang. Pemirsa muter iki mang. Ning nggone Mbak Yati gak ning pasar pemirsa, lali. Mae lali nek Mbak Yati mendarat ning ngene dulure. Dadi berhubung lomboke kan entek, muter 12 ning nggone lek tas. Dadi iki ape goreng sego uter-uteran iki pemirsa. Dadi yo mesisan blonjo iki mang. Niate ape golek lombok karo ndok tok. Dadine tibake mbabal pemirsa. Tok nggone lek tas. Terus iki mau ning dingklik ki ono terong pemirsa. Paling yo lek mis. Nek terong iki mang nggone make woh tak jupuk pemirsa yo isek enom mbuh getar mbok ora. Anggitku ki yo pengen gak kelan terong dhisik soalnya watuke mae ngiklik ngono. Cuma janganan yo bingung pemirsa yo janganan apa dong menyok apa ya kuwi nek ngene kan gak tuku diputik kok sampe ngomah pakai cobek. Iki mau telure beli 2 buat nasi goreng. Wis cetak lomboke yo entek ya pemirsa. Terus iki ono kerai pemirsa. Dadine ya beli kerai. Kok nek gak dirujak karo pelem yo enak pemirsa. Terus iki pisang pemirsa. Ndingi duwe ngantek balik pindho. Gak petuk wonge lha iki mau ono urung patek mateng pemirsa pengen tak kukus. Soalnya cangkeme gramyang, enak iki ngene iki. Tak kukus pemirsa. 6.000. Nah, iki terong iki mau. Iki sing punyaku sendiri. Dikasih lekmis. Enake di sayur lodeh yo pemirsa soalnya akeh. Nek diasem iki sayang. Wis lomboke rasa akeh pemirsa yo. Soale kamu ndak pedesan.
Nasi goreng ben rata. Terus diudek pemirsa. Jadi bakaran kedua pemirsa, nasi goreng kesukaan anak wedok karo suami. Sewenenge pokoke nek muni sego goreng. Pemaneh diragati dikei telur. Wis. Ini iki wis gak usah lawuhan. Nenek kerupuk yo alhamdulillah karo kerupuk. Enak yo wis ngene wae. Saatnya kita goreng. Saiki genten nggo goreng sego. Eman. Garamnya mana? Ini kayak iyain teh. Wangi. Dimasukkan segonya. Bismillah. Ini Pak njaluk ngene sasa pemirsa. Tuh, wis ben tambah enak sih. Gak peduli. Wis. Nek ngene telure rata ya, pemirsa ya. Tuh, kena kabeh. Niku wis ngetho ekor iki kena mah. Dikei godhong pre. Dan tambah harum. Kecap entek pemirsa, jadi gak tak kasih kecap. Wis. Nasi goreng desa. Senengane jane enak legi-legine sithik.
cicip rasa. Tapi wong cangkeme mae pahit. Ya wis ben sak anune. Bang. Nek kasinan pemirsa. Wis. Tak entah pemirsa ben ning wajan. Engko nek anak wedok mulai, bojone mulai, ben nyiduk dhewe. Dadi engko iso dipanasi sedelok. Ben anget kaya ngono. Wis mateng deh. Iki mae sing arep tanduk. Wis tuh pemirsa. Jadi nasi goreng jaduk. Wis kaya ngene. Tak kukus pemirsa. Kukusane di Magicom. Sarapan dulu pemirsa yo. Sarapan dhisik. Timune kraine petak rujak, tak longi loro pemirsa. Wis tak peksone sego goreng buatan mae sendiri lho. Iki mau mae yo ngukus pisang pemirsa. Jadi tak yo ambek tak iseni nasi goreng. Ben gak munek-munek. Gak ngerti pemirsa iki mbah apa nek ngarani. Nek mak ngrasakno iki awake iki patok pilek pemirsa yo. Pileke meh mari tapi sirahe sek cemut-cemut, watoke isek. Cuma ono meneh pemirsa. Wetenge iki lesu. Tapi cangkeme nek dikeki mangan gak enak. Terus mari kuwi rasane iki yo lara. Ning kaya iku lho pemirsa, padaran sing kanan kiri iki wetenge lara pemirsa. Lah lek mes nek kono ku ndang wah kaya ngono pemirsa ya, tapi kan mae rumangsa gak tiba. Cuma gendong suket kuwi. Pernah kan kaboten kaya ngono, terus tak selehno. Nek pas nguncitno lho pemirsa, terah kan abot to nek ebek sak blereng. Dadi ya kuwi mau. Terus rasane iki saiki mae nek omongan biring iki kaya ning dodo iki kaya sesek pemirsa. Apa lantaran karena watuk ya gak ngerti ya pemirsa, soalnya wis ana 2 minggunan pemirsa kemungkinan ya. Iki make wis tak nggo tangi soalnya buk ya lara kabeh ning awak pemirsa. Jadi tak nggo kegiatan biasa. Terus iku mau tak peksa tapi ya gak enak. Jadi ya seneng enak iki guduk-gudukan pemirsa, cara meno kukus-kukusan lah. Kukus gedang, kukus apa ngono lah tapi ndek ngiwi pemirsa ya alhamdulillah umpama neng kali ketemu karo orang baik lah. Nggak mau disebutkan orangnya ya pemirsa. Terus dikasih uwi sama jeruk limon pemirsa. Maunya apa tak kayak duit pemirsa tapi wongnya gak gelem. Wis momoh tenan malah gak sido dikei kaya ngono nek gak gelem tapi kon menengahi iki yo mak yo. Iya hitungane ya kondo tapi kan tidak disebutkan ya pemirsa. Wis kaya ngono terus tak kukus. Iki jek siji pemirsa. Cuma iki mang genti mae ngukus pisang. Dadi wine dienggo sesuk neh. Gak ngono kok ganti telo. Enak iki kaya ngono pemirsa. Dadi nek dikeki sego iki rasane ning cangkem iki pahit. Iya. Terus kudu balik ngono. Kadang mae walah nek awak gak genah ki dikeki mangan opo kok yo gak enak. Nek ngono kae pemirsa awake mak seger waras mangan ambek sambel oseng, ambek oseng, ambek emboh sembarang kalir klebu ki enak banget.
Nek ngene iki wis lho. Iki urung tak pangan. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo sing urung sarapan ayo sarapan-sarapan nggih pemirsa kaya ngene. Hmm. Hmm. Padahal ndoke akeh pemirsa. Yo gak enak, wong terus cangkeme mak gak enak. Nek ngene iki enak. Pengene mangane iki sing ora-ora. Wis ngramyang pemirsa. Deknane pas rujakan pemirsa yo kuwi pemirsa rujak kuwi yo seger. Sing pas rujakan ning ngarepe nggone Mbak Kesi pemirsa. Walah, suweger banget mak iki wetenge ngantek rasane iki warek enak ngono pemirsa. Dadi awak seger meneh. Soale apa pemirsa yo kuwi yo terus suweger pemirsa ning cangkem kuwi piar ngono. Enek pir, enek anggur, enek nanas, enek bengkoan, enek pelem, tapi make sing tak jupuk kuwi peleme pemirsa. Pelem. Lah terus sing anggur iki gak tak elokno rujak pemirsa, soale kan apa trimo saithik lah antarane beli 9.000 lah paling ora. Pokoke intine ngono. Duit 20.000 tak kon ngratakno pemirsa yo. Bar kuwi terus wis mak ndulit iki pelem pemirsa, suweger ngono. Ambekan timune. Yo wis sing anggur iki tak nggo bar mangan rujak pemirsa. Jadi yo kemungkinan kaya Mbak Kesi, kaya Mbak Dian, kok Mbak Nana ngerti yo anake iki tak kei. Yo gak gelem tapi yo tak kei pemirsa ben roh rasane anggure gak usah delokno rujak, cuma dikei 4 ler, 2 ler, 3 ler ben rata terus engko sisane tak pangan aku pemirsa. Tapi pas kuwi pemirsa yo iki make ambek sedikit cerita, tapi enak tenan pemirsa nek mangan rujak-rujakan iki. Bar kuwi iki pire sing gak menolong pemirsa. Pire iki yo mok tuku sitok yo pemirsa, wong teras cangkeme pait. Niate yo nukokno make titip ngono. Delalah kuwi bosok, ora kena dipangan. Ya wis, bar kuwi wis rujakan. Enak pokoke pemirsa iki. Seneng nek ngono kuwi. Maksude iki cangkeme iki dadi gak pait wetenge piring. Awak iso dadi seger neh lho pemirsa. Tapi wong balik neh ngono mang pemirsa. Bar kuwi ya wis gak ngono neh. Ingine golek apa neh ngono pemirsa. Wis weger mulane iki mang dik sore ngejak rujakan gene wong sepi. Rasido meneh. Mbak Lastri rasido. Ya wis ki mau maet ki beli kerai to. Engko nek gak karo anak wedok neh wis dienggo ngrujak mbek pelem ngono. Ning cangkem ben enak. Niki gak enak pemirsa, enak dipangan ngene tok lho. Enak ngene tok legi. Nek dikei sego rasane dadi piye ngono. Tapi nek gak tak peksa, mosok ya wetengku tak iseni. Kaya uwi, gedang. Ngene iki apa nek ngarani buah-buahan pemirsa. Apa palawija pemirsa. Dadi ki mang imbo sithik, biasane mak imbo akeh lho ya pemirsa. Jaluk. Kucing golek tikus. Nek dipangan ngene tok ki legi pemirsa, tapi nek dikei sego nek dadi aneh. Gak enak. Gak enak. Wis kok ben dipangan wedok.
Tak mangan kapan kerennya be pemirsa. Yang penting wetenge nek isine. Manis. Namanya panen wong ewa ya pemirsa. Wah mantu. Sunat. Esuk ya ono neh manten. Seger. Ayo sing sarapan. Ndak awake engko lara, nek lara ki mangan apa-apa gak enak. Nek sing wis kadung ngene iki karuan pemirsa ya. Terus preso. Tapi nek mae terah wis kuwi pemirsa kemungkinan ya kecapean. Sore gak leren pemirsa. Apa meneh gak ono Mas Andi. Kok ono Mas Andi kuwi apa-apa make dhewe kabeh. Pake nek wis nyandak sitok kuwi ya wis kuwi kaya ngono. Dadine ya apa boleh buat pemirsa ya. Kesalan. Tapi nek ngene iki wis bar ora iso ngewangi apa-apa pemirsa. Iki wis ana 2 minggunan mak gak ngarit. Paling kok ngarit njupuk ning pinggir-pinggir ngene iki pemirsa nggo wedhus. Dadine wedhuse ya biasa tak pakani pake ngarit apa ya wis kuwi tak pakakno ngono. Nek pas seger waras ngono kan iso ngewangi balik pindho. Kanggo sapi, kanggo wedhuse ngono. Nek ngene iki wis untuk sementara make sek ngempet pemirsa. Soale awake ngene iki lho pemirsa dengkul. Gumun make. Dengkul kuwi saiki tak nggo ngadeg suwe. Cara meno mbah jengking ngono kuwi ya pemirsa. Dengkule kuwi gemeter sikil. Kaya ndredeg gemeter piye ngono. Engko nek njongok ya ngono. Nek pas ngadeg klemun ngono pemirsa. Tapi diperiksa kuwi darahe kuwi normal. Mulane mak iki kena opo kaya ngono. Nek pas sing dhisik kan nek pas preso kae watuk pilek jarene alergi debu kaya ngono. Lah iki yo masker nek tukokno Mas Andi sik pemirsa. Dadi tak nggo nek pas nyapu, pas mbaki sawang ngono kuwi. Sakjane karo doktere ya nang puskesmas kuwi nek make metu ya kon nggo masker. Ning sawah ngarit kon nggo masker. Cuma tak balekno neh pemirsa mikire make. Lah iya wong penggaweane ning orok-orok nglumpukno larangan rek kon maskeran terus nek disawang wong ki lho pemirsa mak iki sing ngisin. Mundak piye ya engko darane kemenyek kan wong kan biasa ya pemirsa ora roh intine iki gak roh cara mono engko kenek apa wonge ngene. Tapi kan wis ngono sik ngono lho pemirsa. Dadi mak iki tak ati-ati sik meso salah. Dadi ya bener kuwi awak-awake make dhewe ya pemirsa. Cuma make wis mikir iki rono parake. Engko darane sing ngene ngono. Dadi ya make nek pas nang omah tak nggo pemirsa nek mbok sawang nyapu kan bleduk to. Nek gak disirami dhisik. Dadi ngono kuwi wis dadi ngantek saiki make omongan ngene iki rasane ning dodok kaya pengen ngempet watuk to pemirsa, ngempet watuk dadi kok pengen nangis piye ngono. Sesek ning kene iki pemirsa. Loro. Gak enak.
utuh, mangan sithik. Campur dadi kok ono rasane nek dipangan ngene enak legi. Wis ya pemirsa, cukup sakmene wae videone Mak. Dadi Mak semenjak kudu aras-arasen pemirsa, masake Mak yo angger wis, gak tek masak piye-piye gak angger Mak sing penting wis duwe nggodhog kuwi, ngukus telok apa kuwi, apa gedang apa duwe panganan apa wis. Kok nyolok sego tok, cak wis indok, mbek lombok ambek apa pokoke bumbu ning dapur kuwi ya. Engko pake nek pas anu mulai masak dhewe pemirsa, duwe piring masak dhewe ngono. Dadi ya wis kaya ki mang ya. Mak ku masak pemirsa, ya mau ono terong ambek endhog. Jadi sing penting kan wis bar sarapan, mau sarapan karo kerupuk buan. Wis pak emang mbah ambek opo ayo gak urung tangi pemirsa. Sing penting mangan wis enek isine wetenge kaya ngono. Terus tak gorengke. Oh wis ngono mang. Dadi masak dhewe pake. Nek dhewe senengane ndok di kayak kecap. Mak dikek roi kotak kaya ngono. Ya wis. Nek pas ngono ya tak olahno. Rengseng pindang ngono kae kanggo rong dina pemirsa soalnya semangan duwe ambek paet tok. Wis sama. Ya pemirsa cukup sakmene videone Mak. Yang salah omong, tingkah laku, perbuatan keluarganya Mak Regini Family minta maaf yang sebesar-besarnya. Buat pemirsa Mak kabeh terima kasih yang sudah mendukung, mensupport Mak sampai sekarang. Mudah-mudahan diberikan rezeki ngalir koyo banyu kali. Aku kok pun syukur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.